saya katon Bapak panitia Ibu panitia katon besek loyonge mamerona seklepate mamerona lama merona sereng mamas wawane keding mas wawangan sing ana ning Taiwan dewek mamerona sing duit maritis mas ronangan mame wawangan aja lali mas wawan sereng mamerona le keding minang kene sing duit Taiwan sing duit maritis dewek papa panitia ibu panitia gedeng mas wawan mas rona le gedeng Mas Putra nggih Bapak kini sampai kapan kita meneneng kene ki hari jari kita mau rupanya kita beli kanggo aja balik maning bae di Mataram apa kita meneng bae ini kene ku sampeanku ngomongnya mengkonon ku lupa man loh ya anagaku lah nawaku bakal kudu ngomong bakal kudu cerita kulaki wis ora duit semangat urip ini paman putus asa serta putus harapan waduh wong lo sehari wis sama sekali orang mandeng ning kula rangga pahit ya iya Mas Putra sampean nih kene nyalo nyon beli dadi oh kalah sampeanku ya masa arep meneng bae ini kene sedangkan mangan jaluk sedulur tua pengen apa jaluk ke sedulur tua masa itu bilang mangap baik sampean gue ya Kang berpikir coba Mas Putra mikirnya kudu mikir priwen maning paman wis kula mau wis pasrah arep diarani dadi runtai masyarakat arep diarani dadi sampai masyarakat arep diarani wong ora berguna wis endah kono wis kula mau wis sing jelas dia nang sampean Kang bocah mati pikire siraku arep mati pikire arepan mati waktuane sing arane manusa urip iku nang kudu mikiraken urip masa depan aja cuman mikiraken urip kanggo dina kiyen ugane sira saking durung duwe keluarga tapi lamun wis duwe keluarga duwe anak tuntutan sanak lan keluarga dibela-bela dibantu-bantu ya tuliga kanggo apa Mas Putra sedulur tuane Mas Putra enak dodok ning kraton ya Kang Ayo Ratu Gelampok Laras mana sayang selawase Mas Rona Mas Wawan sareng Mas Arya minangkani sing ditembangi Mas Arya sareng nok jume kering sing duwe gesek nok ati sing duwe prancis sareng meme Ayu Lupita meme Fikri sampun lama ya toli karepe sampeane garepan priwen wis karuan kalah ya wis kalah paman Mas Putra anak sedulur tua anak paman ning istanan kraton ya dijalu tanggung jawab priwen rekadayane masa anak sedulur nom kayak ini dapat diubarakan baik rongokaken ya sing arane manusa iku wajane beli pada karo golok maksudnya paman priwen hari golok mah wajane metu ning ngarep bakal manusa ning guri beli wani sing ngarep ya sing guri mumpung Angka Wijaya durung resmi dilantike senajan wis dadi keputusan pilihannya rakyat Losari tapi kini durung resmi
rekayasa. Sebab singarane wong urip ya kita iki briwani sing arep sing guri. Lamun secara terang-terangan jare wong perang kan telung perkara. Perang fisik, perang politik, perang magic. Basic jelas-jelas secara terang-terangan Rangga Parit beli kepilih. Ini nganggo akal. Bakal nganggo akal beli ketemu lawan magic disantet Angkawijaya. Gagal dilantike Angkawijaya, siapa maning sing bakal kepilih bakal duduk keponakan Rangga Parit. Otak ujung. Apa menurut sampean ki paman masih bisa direkayasa? Rangga Parit ki masih bisa dodok jadi kepala adat ning Losari ta indane. Tunggok jati ning pasarian nyandang asing kaya ngapa ketengar mangsa borong aku ciri mangsa wandengan. Aduh meme ayo lompita mame pikri Mas Ronang Mas Wawane Geding. Toligan ampura kakak. Iya no priwen sih. Kula pengen melu ngomong. Ya strokora ngomong apa? Lamun dirongok-rongakaken seujare pamanku bener kono kakak. Sing darani bener priwen. Sampean aja nganti terpuruk, ngurung diri, pataning semangat. Apa sampean beli kelingan ta? Wis adol-adol entuk pirang-pirang sampeanku kakak. Ya rimonone mah bener ringgit kanaya mung sing diwatiri ning kakang ki cekin gruduk mana meng pendopo nemoni yayu utawi kakang ipe dene penembahan ratu watire ki ning kana ki ora ngabulaken isin mani bae kakang. Mas Putra, Iya paman. sing aran politik blengenang sapa blengenal sapa. Bener kono kakak. Aja maneh tekang sedulur. Wong tua bakal kudu dipateni sing aran politik. Kecurangan sejarah politik wis bumbu, wis racikan. Nganggone politik tegak ning istana jaluk tanggung jawab. Ning paman anggap wewenang. Aja enak dodok ucap-ucap kaki bae ning istana. Lama sedulur tua. Ratu Gelambung Laras sobat. Wis hari jelas mah kekalahane Kantun kang ditamangi Bos Wiramandala sareng nanya Prigel Wiramandala minangkeun Ibu Haja Neni Puji Haruka. Aduh sampelale selawase kekalahane Mas Putra Rangga Parit iki dudu kena wong sejen. Kenang kakang ipene sampean dewek. Genang kakang ipe Ya, kayak dene kakang penembahan ratu maksudnya sampean beli salah. kok sing jadi hambatan kakang penembahan ratu. Siapa sing kepilih dadi ketua adat ning Losari? Siapa? Angkawijaya. Angkawijaya. Angkawijaya anak kaitan apa lawan Sultan Cirebon? Dudu wong sejen. Oh mengkonon maksud sampean. Berarti kinki perkara pemilihan adat ning Losari kinki ada suatu permainan sing dianggap licik. Ya di bocah kapitan watu ku kangelan Kang. Ah, Kudu diruwat bocah ki. oh, kudu diruwat. Ya kakang wadon bungsu wadon lanang dhewe kan tengah-tengah.
Oh, Ya kudu diruwat bocah ki. Apes mulane Kang. Ngitaken. Tegak ning pendopo dijaluk tanggung jawab sedherek tua kelawan paman anggap wewenang. Konon paman, Ya iya. di TKD sampean menghalalkan segala cara, masih mending kalah uang daripada harga diri ya paman. Hari kita situ tua awake wani gebek-gebek bela-belani sing duwe awake mentek. Bakal kayak kono kita balik ke Mataram kita mah. Aja paman aja. Ganti Bapak Winggorek kang ora disangka kang ora dinyana-nyana kang ora mah diduga-duga Mama Eko ngaturakeun matur kesuwun minangkane sedulur dewe sing paling sayang. paman duwe pendapat. Pripun paman? Mengko bakal wis tekan istana, siraki aja garang. Baka garang konene tekan kanaku beli duwe melas. Dadi raine ki sing ngejerut purut, Sing ngenes konon. sing ngenes. Maksude mengko paman sing arep ngomong kelawan kakang anggap wewenang. Sebab apa? Yang percuma duwe paman meneng ning pendopo. Cuman dadi mbobosok sega wungkul. Cuman pegawaiannya bakal tangi turu. Gawe nak kopi. Oh bakal wis waya jam 10 bebaduk ning dapur. Pripikiraken ponakan. Sedangkan singarane kekalahan iku ya sing wirang kudu calone bae. Ya Pendukung kader tim sukses ki wirang kabeh Mas Putra. Ya wis paman. Yen menurut persetujuan sampean mengkonon kiyen ki berarti sampean kudu berjuang sing kedua kali kanggo dukung kula supaya dilantik dadi ketua adat ning Losari. Oh. Aja cing teles paribasane. Nah. Maksudnya kula ki selesep manjing keraton ketemu kakang penembahan ratu kula ning ngenes kon paman. Nah. Toli mengenen ya. SK kan bakal ketua adat kan anak SK-ne. Ya bener kudu paman. Priwen carane senajan kepilih ning rakyat SK-ne beli metu. Oh konon Siji carane sing duwe gak sing suka gawe SK disogok. konon. Ya bisa. Oh, arane kula mah ketua adat ladang sagak Oh, sogok. wis priwen bae pokoknya mah. sing aran politik nganggo acara apa ika Mas Putra. Ya paman. Dadi priwen sekian supaya kula iki perjalanane menuju anak ing wong nomor siji ketua adat ning Losari berjalan lancar munggo sampean paman. Ya enak-enak tekaning pendopo Mas Putra. Kayak konon aja kesuwen pangkunan. Ya wis ayu paman, kula bareng-bareng mangkat ning pendopo kesempuan nok ringgit kanaya. Melu ya nok, melu nangis. Ayo kakang, engko apa duwe sedulur pejabat? Engko apa duwe sedulur duwe dunya? Lamun sing dadi ponakan kaya sampean, Bener. beli bisa anggone dadi ketua adat ning Losari. Cocok. Sampai kegugah kene paman. Ya bocah polosi kure dasare mah. Sing bengen kaya kenen ki sira ki. Ya wis gah paman, kulane ngulu ya, kulane nemoni Dingin, kayu glambok Mas laras. Putra. Yuk. Ayo kakang, ayo kakang. Sekian kakang, ayo. Kang, Nun, tanggung gayane jare gula makene. Aja cing teles. Dincangi ayo tekang di Mas Putra Rangka Parit Kang. oke. Kita ki arepan jaluk persetujuan sira kabeh kini. Priwen. Sebab sira kabeh ki senajan beli sing dadi awak ya mesti melu ngrasakaken ning wirange. Wis karuan payah ninggalaken Mataram ya berbulan-bulan meneng ning tanah Cirebon sehingga sing dadi dukungane beli kepilih. Dadi sesuai apa sing dadi omongane sira aja cing teles. Iya Kang. Apapun sing bakal terjadi resikone sing penting keponakan Rangga Parit dodok dadi ketua adat ning Losari. Senajan sampean sedulur tua
Waktu kita kongkoni kula, siapa akan pedatine Kang? Mengko kula nyusul. Aja melang. Iya. Siapa kan pedatine ya? Aja nih sekari ya. Aja khawatir Kang. Permisi. Tak arep dulur tuar beli, tak kongkon kene mah. Bocah-bocah Wirabandala. Aduh, Anak apa Kang? ragam charm ya. Karuan. Waras nang ya. Waras. Yan, pajakakan laras gendinge di bentrong nang. Sumber-sumber pakanan Pak ucapan wong kakak sakti mandraguna totosan bojana bumi Mas Putra Ranggapari. Adipati Giwang si bakal ingin sangi. maju terus pantang mundur mempelama si kebenaran mempelama si kebenaran tegang pati lalini jiwa suara gama suara gaginawe ayo eling-eling kono pada eling eling apa ngopung ning dunya Mas Arya ajalok langmongo sareng jume keding sing duwe gesek nok Azmi sing duwe Prancis dhewe maweronangal marang Mas Wawane keding minangka singana ning Korea dhewe abaiken singana ning Korea dhewe minangka sing duwe tumaritis saja lali masa umure Mimi Ayu Lumpitang Mame Pikri aja lali saumure kodok nih basi ngopang gaya kakas mani pikiran gaya kakas mani ngatin nenge sekarukir magambar watu wela napisan kaya kaca wong bajik mah pasti ketitik wong alang pasti ketara wong bener pasti ketenger Mas Arya sing paling emang Mas Eko sing paling sayang sok ketradang wayah ketiga wong damadi mari-mari tunggak jati ning pesaringan nyandang asing kaya apa nyandang asing kaya apa ketenger mangsa burung keciri mangsa wadia ngeling-eling makan eling mumpung ning Mas Arya Mas Ronald minangka sing paling eman dewe Mas Ronald Mas Wawan sareng abaiken singana ning
Korea dewek abaeken sing ana ning Korea dewek abaeken Mas Ronale Keding Mas Wawan abaeken Mas Ronal emang sayang abaeken wong Korea sareng Mas Ronale Keding Mas Wawan Mas Ronal abaeken sing Korea ngaturaken matur kesuwun aja lali selawase mamaeken aja lali sokore Mas Ronal Mas Wawan sing ana ning Taiwan kacang asin Ari asin nama madunya Abi isin nama Mas Arya padu dua Rokana Ya Bu. ari laki nirane mendi kini Jare dewek sih lagi usaha makat sing omah Bi. kun kumola apa muni usahaku laki nirane ku Lagi luru iwak. la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Sereng Mas Eko Sereng Mimi Ayu Lobita Mama Epi Krieng keceluk duwe laki ya tapi sing arane nyandang prangsa kita ku klambine ora ganti-ganti mendaki maning nganggo klambi kuwen kala-kala kita sing wong rangdaro delengan katon beli sirah kuning kita ku anting gede palung delengan bandul ki Giling-giling mengkadeni Giling mumpung ning dunya aja loki gawe lamun Benyanya. Sebenarnya makula gak kesirian. Pengen nyandang bagus kayak sampean. Tapi priwe laka sing kanggo tukune Bi. Boro-boro nyandang sing selewa-lewa. Kanggo mangan bae dadak luru dadak kegolan. sirama beli ngerongokaken pepatahe wong tua ngomong rok Priwe sih? singaran pangeran jareka beli bisa lan ora bisa wajib ngrobahe manusia Mas Arya jalok terkecuali manusane dewek rok sing bisa wajib ngrobaku Memang bener monone si Bi. Tapi jare kasih ngaran takdir beli bisa dipungkir. Bukti kelawan kenyataan. Najan melilita kaya tambang sing ngaran takdir. Sing ditentokaken ya tetep Bi. Rokana gan pengen urip seneng. Rokana pengen urip bahagia. Tapi ning kenyataane kan makenen Bi. wong pasti ketitik wong ala ketara wong bener pasti kedengar pasti kedengar singaran wong wadon kirok ya Iya priwe Bi. bagusnya kirok kenang sandangan Iya bener. nyong sirah ki umur ki durung pirakin ki tuaga kita bisane sirah kedelengan lemporo kaya konon gara-gara sirah ki kurang nyandang rok ya nawa kadue laki kaya konon jare kita mah jauh sepegatan berok Pinyanyem. kanggo apa sih dua laki garis sengsara uripe mah
Beli kena wong wadon ngomong kaya konon ku Bi. Bunda jenene puji ruka dewek pinang kena nyonya prigel wirabandana sampun sok lali. Senajan kaya Kang Tarno beli bisa nyukupi ning kebutuhane Rokana. Tapi jare kasingaran dadi laki guru kaula wong wadon Bi. Ora kena ngomong kaya konon ku Bi. Pemali. Guru soten lamun lakine pinter makaya kaya tangga batu Rok. Ari je lakine ora bisa usaha. Lakine yang lumpruk kaya kandek kosong. Guru-guru apa kaya kononku? Bi, rongokaken Bi. Mimi ayu lupita serang mamae pikri Mas Ronald Mas Wawane gede. Sing sebenarnya mah Rokana ngundang bibinya nyemene soten. Maksudnya mana perlu Bi. Arep ngandakaken apa wong melarat ku? Ngandakaken dunya beli gablek. Dudu masalah ngandakaken dunya Bi. Justru ning lebakian Rokana arepan jaluk tulung karo binyanyem. Tulung selangana duit sih Bi. La ilaha illallah. Beli kalem isin ngomong siraku ya Rok. Serang nok jume gedeng nok asli sing doya Prancis Mas Arya sing paling emang. Soale dinakian ku ana setoran Bang Mekar Bi. Duwe setoran Bang Mekar. Iya Bi. Barang pira kuno setorane ku? Sing seminggu 135 Bi. Pira? 135. Ana maning beli sejene kuwenku. Ora Bi wis Bang Mekar bae. Kue be kadang-kadang setor, kadang-kadang beli. La ilaha illallah. Serang papa panitia ibu panitia gedeng sampun lali. Masalah sing Bokat bibi nyanyem duwe celengan, duwe rawatan. Tulung-tulung Rokana nyilang duite bigo setor. Nyari nyanyi maya duwe bae duit ku akeh bae. Ya tapi resikone Rok siraku. Priwensi. Ya lagi sing dikit pernah utang. Bayar ta siraku. Turun. Lagi winginane sira arepan liwet laka beras. Ibu berasnya kita orang kan kalaka-laka kan dimet kabeh ning ira kan. Iya bidelingan kita ke. Jungjang bayang pemikul adeg-adege Mas Eko sampean siji sakagurone. Ya wis kari dicatet bae sipi dihitungi bae. Koga lamun Rokana duwe rejeki, lamun Kang Tarno oli duit, tak bayari kabeh utange Bi. Bakate sira pengen bayari utang kabeh mudu didol lumahe Rok. Ah didol. Didol lumairane ki. Kone kitane genahe ngendi med. Malah sirane turun ning omah pejaratan kah. Masyaallah. Bagus gak omah pejaratan karo omahe sira mah. Kebapan nagsabawan wong siji kadulan ing ati wong siji mah. Mas Arya nok jum nok ajdi kedi. Barang anu omahe ra ki ana surat-surate beli kini Rok. Boro-boro surat-surat Bi. Menenge beganing tanah PU ini Bi. Ah iki dudu tanah milik duduk ini. Dudu. Painganan pinggir kali ya. Nyong omahe ra ki Rok lamun jadi bakar. Mbu ana mbu beli kini areng sekepel kakenke. Wis ki mamang kenen bae ya Rok ya. Priwen Bi. Kanggo nyerutang
Wis aja modal tenaga nyong siraku aja muni kongkon mola berat digawa lunga atus setitik beger aku ampekane aku